Bunda siapa ini, Bun? Bunda sinten iki? Saking? Oh, tukang kerdus. Tukang kerdus ki duitan oh, Mas. Lah iya malah duite akeh iki. Bunda sinten iki paring asma? Oh, Bunda Paidin. Nggih saking pundi niki? Oh, saking Tanjung Priok. Siap. Nggih, mangke ngersakaken lagu napa? Monggo. Oh, pasrah. Tapi iso nyanyi lagu iki ketok Mas. Ya iso nang kene anu kaya. Bareng. Oh, nggih, pokoke joget dulu enggak apa-apa begitu deh. Ya, monggo. Monggo. Neng jalaran perpisahan. Ayo. Bunda Paidin. Ayo. Terima kasih Bunda ya, Bun. Jelas. Pokoke teko sore ngono kuwi anu di apik iki. Mangga. Emang jalaran perpisahan di panggung. Ayo. Anjay Mas sampai Ya. Monggo. Beling, senyuwun Pak Haji. Nah, Pak Haji sinten balik? Pak Haji Tono. Tono, nggih Pak Haji Tono. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Witono. Mas Santoso, pundi piantune? Ya sing duwe gawe to, Dik. Wayahe. Wayahe, Pak Santoso. Ini piyai saking Gemolong. Oh, saking Gemolong. Sragen. Ya. Ya, karalon-alon sik co monggo. Aja hana
Pasukan panitia gimana Pripun ini? Pak, aja nginceng wae, Pak. Heeh. Napa niki? Pripun? Stop. Wes, gak dihabisin. Habisin delok ya, Pak. Oh ya, siap. Aja hana. Ayo. Terima kasih matur sembah nuwun Dik Cempluk. Hae, hae.
bangi Sari umpama mau marmari wong mari ayo kakang Iwati Dek Siti, Apa, Mas? aku tak mulai ya, Dek. Ning kene wae. Apik kuwi yo. Aku mau ya ngomong loh, Mas. Aku Ora isin apa-apa aku. sampean wis ngomong dhewe. Ndak apa-apa. Mangga. Mangga. Nalikane ira talu ati Yang yo laban sira nganti mati ora bakal jaluk Nidam Sari. Mereka semangatipun Mas Abi ingkang saking Rembok Kadur wonten ngarsanipun para rawuh para ledhague keluarga ageng Masang Rosa. Monggo monggo.
Dik Siti. Pripun masih? Wayahe, Wayahe, wayahe. Nah. Wayahe. nalikane ira ing dalu
Abi matur sembah nuwun terima kasih. Heeh. Oh, nggih. Terima kasih matur sembah nuwun berkah barokah Mas Abi nggih. Nggih. Siap. Pokoknya nanti dari pasukan Rempoak yang di sana juga nanti kita tunggu selalu konco-konco semuanya Mas Abi. Juga tadi dari Bunda Yanti. Nah, monggo. Bunda Yanti nanti di Dina Tasa Rosmalia nanti merapat ke sini ditemenin. Nah, juga nanti Bunda Paidi yang di sini alhamdulillah luar biasa. Pokoknya berkah barokah selalu. Kita doakan rezekinya nambah terus ngaten nggih. Ya, pamer bojo dipersiapkan dulu nanti Dik Dina merapat ke sini Dik. Nah, ya Kang alon-alon ini tadi juga terima kasih matur buat Mas Abi. So, awo. Oh. Cocok. Cocok Mas Bro. Mas Bro. Mas Bro. Pak Bos Sugeng Kondur. Sambil kita sowan ke sana. Mas Bro. Jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji aneng saiki apa Budi Udah suami kau. sokor bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang anggone padha lara Udah suami kau mana?
Wayahe. Bude. Bude Swandita wonten pundi niki nggih? Oh wonten warung. Warung. Kok gek dadak nukok-nukokke aku Notiko. Aku kan selalu positif thinking tadi. Terus ngono kuwi. Ya, ini juga ada Mas Bos yang ganteng di sana. Heeh. Coba dirimu salim dulu ke sana. Ya ora apa-apa berdua. Kowe kudu seneni wong. Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Kowe iki sing bener. Apa ta? Sing bener. Aku padahal nek ning omah ya gagang ngene iki. Ya, siap. Yuk. Ini dari apa? Oh, nanti perahu layar. Oh, nanti ya. Ini namanya siapa ini? Hah? Inces Repli. Inces Repli. Inces? Ada Inces Repli. Aku selamat nanti Mas. Nyanyi bareng aku ya. Iya, ada ini Inces masuk Repli. syuting loh, cerah foto. Nah, iya. Di apik-apik yo. Lah iya no kok ya. Ini juga kok ada tadi kakak tercemar di piye sini. malah? Yo enggak apa-apa tadi. Kan koyo aku ngono. Ya iya dong. Wis pokoke kok diaturke satu persatu spesial buat Mas Lagunya apa? Inces Repli. Nanti perahu layar. Boleh berdua juga boleh. Rombongan ya RT untuk. Pokoknya nanti ditemenin semuanya. Mas. Begitu tapi ya. Kon bayar orang kira-kira. Kon bayar orang kira-kira. Engko njaluk karo ini. Munggae ra bayar. Mudune. Siap. Yuk, iki dianoke si Dedi lanjut Dedi. Ya. Syukur bisa. Yo. Mbak Inces Repli joget dulu. Budi Swandita. Satu lagi, Bang. Ayo. Spesial Budi Swandita yang di sini sehat selalu. Budi nggih. Oh ya. Panitia. Kecaman perjuangan Mas bisa langsung perahu layar lah. jor kelingan Bisa. Nyanyi udah nyanyi. Ayo silakan Icen dalam joget. Monggo monggo. Langsung perahu layar mampu Mas. Yuk. Ayo ikutin. Ikutin. Iya mandem atasi babe gunung. Diwaca. Hah? Waca sik. Oh iya, ini kok tebel banget tadi. Tebel banget Mas. Ono apa nih Mas? Isinya alhamdulillah. Pak, iki lagunya apa Pak? Ini lagunya nanti ada nemu. Dari Mas siapa ini namanya? Mas Belas. Mas Giri. Oh Mas Heri. Oh iya siap. Nanti ada nemu Mas Heri. Mas Heri. Juga nanti dari Mas Inces. Siapa nih tadi? Lali aku Mas. Inces siapa nih tadi? Repli. Nah. Nanti minta perahu layar spesial buat konco-konco yang di sini. Harus biar nyanyi, joget harus semuanya. bangun, harus joget di sini. Ya iya dong. Iya. Oh juara nyanyi.
Berarti aku tak mulai, Dik. Mesti apik kono masalahnya. Oh iya. Wah, ya. Di rampung kese, monggo. Syukur bisa. Ayo. Perahu layar Mas Refli, ayo sini. Ayo teman-teman semuanya sini, boleh. Ayo, Silakan. Tarik dik, tarik dik. Enggak boleh. Ayo. Ini di shooting tuh, shooting tuh. Monggo temenin dari teman-teman. Ambiar. Panitianya siapa namanya? Panitia silakan ini dipanggil panitia. Monggo. Ayo. Ayo. Mas Refli jadi ini. Mas Ices. Sore piting kelopo katon ngawe-awe ayo kane becik bali wae dene sesuk-esuk tumanten nyambut gawe. Jangan turun lagi kalau udah di sini. Kopi Nabada. Ayo Mas Samsul monggo. Monggo monggo. Bojo mutak sendiri. Sesuk-esuk tak beleki. Kelingan manis
atiku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni Mas Samsul awur Monggo Pak Samsul. dompetnya agak deket sini Nggak boleh sama kulite ijo sing digagas wis duwe bojo adik gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah neng batin yen aku lagi alas manis rasane najan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra takon melu duweni ya Mas Samsul Pak Samsul. Cidera iya iya ayo Cik Yuni merapat dulu sini iya ya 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 pasukan panitia monggo monggo oh oh bojomu tak siniye esok-esok tak balik kelingan manis aseme atur kelingan Ayo masukkan lama jogetnya, ayo. gemuyune Pandi. atresno lan kasih sayange akarep adikku pengen dadi bojone awo sayange wis duwe bojo ananging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni ayo jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada semut durung rondo aja direbut masa sih awu
aku ra lakon melu duweni awuh Wis pananda. Saja selama. awuh jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah neng mati yen aku lah tidak dikasih. alus awuh jambu alas manis rasane majan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo ananging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu